Ngomong. Ngapain Mas? Kena iki urung mangkat kerja. Nang kapal. Kademen. Ya kaya iki ya, Bro. Mantani bos sih. Bosnya mendem apa Mas? Bos mabuk terus. Terus tekannya kari garing kok mudul-mudule. Kata-kata Mas sing gunung masih nunggu iki. Aduh. Adem Mas. Apa ya? Karen. Ikan lele. Ikan apa? Ikan paten. Patil. Kepriye iki le? Yang penting udut dulu, udut. Ada pemasukan bolong. Semangat, semangat.